menemani bersama Punya Nirwana. Ajar kenal karo aku memang digempok nganggo alesane sowe ora petuk. Mas, kenaan kok ya mbok bablasno yo iso. tak blasno ngetak mboy ya Ayo. di marano sing bengoke karo ngono kok tok. Heeh. Lah ya biasanya kok krasa penak kok ya terus mbok bablasno ora mbok dekno blas. Heeh. Nggih, ini motor sembah nuwun Anjir. tamune bebasan banyu mili. Nggih. Kebak banget alhamdulillah. Muga-muga mengko lestari sampai pol. Nggih, katuran wilujeng dalu konjo sedaya para tamu undangan. Sinareng Bunga Nirwana. Yeneng tawang ana lintang. Yo ora tak tinggal pe wong jeng nyareti ku gilane sapa sing nyanyi je bingung aku lagi ketemu pisan iki yo. Titeni kan tak pegat engko kapal. Aja tondo, mosok ngono kok para pegat wae kok gampang men pegat. Surate larang saiki. Tekan di mata kebe. Ora aku ya ilang. Eling ya. Nek kesuwen kok ya lali. Ngono ya. Lali penake maksudnya.
Aku yo Cerono lagi adaptasi aku iki. Lho malah Masamu? ah. Iya. Keringetku sak jagung-jagung kowe kok ya blas lho. Lah iki kene obah ora ngempet blok kok isane kok. Ngempet apa? Yo wis ngempet kepenak kuwi mau jarene. Lagu iki lho sing kepenak maksude. Cocok nek karo kahanan kaya ngene iki. Dilanjut ya, Mas. Monggo. Dadaku sumo ora krasa apa pancetku membalung janur paring usapan kanggo nandang puyuh. Sak menika yening tawang ana lintang tiba. Kalajeng